Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus, sugeng kepanggih kalian kula Fradea Alia Paramita saking GKJ Magelang Klasis Magelang. Sakmenika kita seserangan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos Sabda Winedar. Dinten sakmenika Kemis Pon 11 Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kepetik saking Purwaning dumadi sekawan dosa setunggal ayat sekawan welas dumugi 3:6 lajeng Jabur selawe ayat setunggal dumugi sedoso lan Yakobus kalih ayat sekawan welas dumugi 6 kanthi jejer Allah Sang Rama Maha Kawasa lan Setya. Nats punika kepetik saking Jabur selawe ayat gangsal lan 6. Paduka mugi engget dhateng ing sih palimirma serta kadarmon paduka. Awit punika sedaya sampun wonten wiwit ing jaman Purwamila. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit lan bumi. Mekaten isinipun pengaken pitados rasuli. Adhedhasar punapa ingkang sampun dipun raos-raosaken sakderengipun tiyang Kristen punika ngakeni pilih Gusti Allah ingkang jumeneng ramanipun ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit lan bumi. Mesti ngrimati gesangipun secara jasmani lan ugi secara rohani. Natsin punika ngendesaken tigang perkawis. Gusti Allah Sang Rama boten negakaken umat kagunganipun. Gusti Allah punika tresna dhateng kula lan panjenengan. Panjenenganipun ingkang bopong kula lan panjenengan nalika wonten ing kasisahan. Namung Gusti Allah ingkang Maha Kawasa kemawon ingkang saged maring karahayon lan kawilujengan. Boten wonten senesipun ingkang saged maringi sih rahmat ingkang ageng sanget tumrap manungsa sak sanesipun. Gusti Allah awit punapa ingkang wonten ing donya punika namung loho. Paduka munggi engget dhateng ing sih palimirma serta kedarmon paduka. Punika nelakaken kados pundi Gusti Allah tetep setya minangka Sang Kalik ingkang tresnani sedaya titahipun. Lan dipun tendesaken sedaya sampun wonten wiwit ing jaman Purwamila. Cetha bilih pangruktinipun Gusti Allah punika boten nate. Pedhot wiwit purwaning jagat samangke lan salami-laminipun. Pengakan ingkang kados mekaten punika tumraping para pitados dados satunggaling panglipur. Awit punika nelakaken kados pundi Gusti Allah sampun milani umatipun. Mila kula lan panjenengan sampun ngantos sami was-was mangu-mangu tumraping kasetyanipun Gusti Allah. Nalika ngucapaken pengaken pitados rasuli punika, katindakaken kanthi raos syukur lan pitados bilih Gusti Allah punika ingkang tresnani kula lan panjenengan. Gusti berkahi. Amin.